Sing kono tak kon cepak ngene iki engko lene daya. Mboten telat lek niki. Ki ngene iki mang lek mutuku sepiro jajale. Kulit niki wau. Lah kok mek titik iki? Ora kabeh. Iki asale. Apa entek ning kono? Teng toko wau telat dadi kula mlang teng pasar niku. Dadi lagi tebi. Mboten. Ki kowe numpak apa? Halah kula gampang niku mbok numpak. Mlaku. Babah ge saged niku. Yo alah le jebule kaya ngono kowe mang mlaku gek rada adoh kono. Kesel. Bro. Ngapun. Nyapo? Nyapo kowe iki cengengesan ngono iki? Karo wong gerang kok cengengesan nyapo? Mboten wonten, Bro. Nyapo? Nuwun sewu lho. Niki. Nyapo nyapo? Lambiku nyapo? Walik, Bro. Walik matamu iki. Wong klambi ireng ngene kok walik. Walike piye? Mbok, niki. Wayahe teng klebet. Lah niki walik enten jawi. Sik to tak sawange yo. Mataku iki apa siwer? Matamu kuwi, walik matamu kuwi. Yo to. Iya. Lek piye iki? Alek walik tibae. Yo to. Wes cebule yo walik. Bon. Iya le. Wale cebule. Iya to. Sing asu ane. Wis yo wis to. Kadung kowe tak seneni. Nyati yo wis to gablok. Matamu kuwi karo wong gerang kok iso gablok-gablok ne. Bon, bon, Mbak. Saniki wis rono sik tak wali e ka
abiku. Ya, mboten ndi ewangi, Pak. Ewangi matamu kuwi. Ya. Ana wong arep segojak. Anu klambi ya. Kok iso. Jane iki apa ora kok kumbah kok mambu iki? Nggih tak umbah, Mbok. Saben dinten kula kumbah. Saben dinten kok kumbah? Nggih. Lah wong aku klep klambiku mek sitok gek bendina kok kumbah apa kok kok nuduh aku? Alah, dah. Ya toh, wis tuwek. Lho, nuwek-nuwek nih, kok aja kurang ajar. Aduh, yuk krumu. Matamu kupingku ora budhek. Eh, jenengan walik sak niki. Ya, tak walikne sisa walikno kono. Nggih, Mbok. Sisa walikno. Sampun. Wes. Ya. Damel malih. Pon niki bener, Mbok, bener. Ya wes. Ah, wes. Kek kowe mau wis adang. Kula sampun, Mbok. Sampun cemawes teng wingking, Mbok. Ya tiga warene to. Ya kate di beto mriki. Mriki kan. Urung enek wong sik peteng iki. Lah mriki peteng. Enten tamu. Kowe mau wis adus apa urung? Lah kula nggih sampun. Ambumu lebus kaya ngono. Mbok adus-adus. Lah alah. Rokokku ndi? Rokok, Mbok. Saya esung ini kira orang ngopi ngerokok kini kecut neng cangkem. Sekedap boh. Neng kuliah neng kono. Biasanya teng beriki lo boh. Neng beriki opo. Beriki opo. Urai neng ngunu kok e. Kuliah iko no jajali di kuliah i. Apa ratuku kau emang? Ratuku. Neng di rokokku. Sekedap boh. Kowe iki aja suwi-suwi to. Kopi yo renek. Lagi mesti jenengan sing supe. Kowe iki jeneng kebangetan karo wong tuwek kok kaya ngono. Jenengan supe. Eh, wong lek ora ngopi yo kecut ora ngopi, ora ngrokok. Nggih. Ge panganane mung iki. Lah yo ngono iki mengko ngendi lekmu nemu. Lek mu ning ngandam mriku jenengan sing supe niki wau. Mosok ceblok. Iki rasane ngono le, kaya ngene iki le. Golek nek dayah le. Di Sumatera yen. Yo. Hanya men gitu deh. Ajar kebangetan lo. Ya gitu. Angel. Kiki jani korek apa apa. Nah niki sing. Rek kok janda jenah. Neng pawonan kok nolak kesuwen. Ati obeng ini kayak telas nih bu. Bun, bun tak? Bes. Bes kono. Neng buri kono. Sarapan. Kula ene dayo. Urung sarapan kaliren kowe engko. Dendang ale kono lho ke sarapan kowe. Lan Bun. Nggih, Pak. Lan Bun. Kula ene dayo kowe engko. Urung sarapan kaliren lho. Lan Bun. Heeh. Lan Bun. Wes. Napa? Lan Bun engko enten dayo iki. Kula sing sowan, Mbah. Dayo dayo. Lan Bun. Sik peteng sik esuk iki iki. Lan kuwi enten sing kula nuwun iku dayah, Mbok. Oh iya le, heeh. Wis kon mlebu kono dayah. Nggih to. Kuping kok budeg ya. Yen nggih, Mbok. Ya ya wis kono. Wes, monggo. Nggih, Kang. Monggo. Wes. Nggih. Monggo. Bae wonten, Kang. Wonten. Oh nggih. Pun, Mbah. Monggo, pinarak, Kang. Nggih. Mbok, enten dayah, Mbok. Gua nak kaya le. Nggih, kula mbok sing sowan. Nggih, monggo. Linggo kono. Piye le, nek apa lek mrene iki mang? Nyaten, Mbok Mah. Yo. Sudah, kula sowan kepengin sumerep kawilujengane Mbok Dasimah sak keluarga. Yo waras ngene lho. Nggih. Sing kok sawang iki waras iki lho aku. Syukur lek Mbok Dasimah waras. Pengkalipun kula mriki wau enten perlu, Mbok. Yo nek perlu apa? Monggo. Kula niki kan tebih-tebih king luar pulau mriko. Kok adoh men to, Mak? Nggih, Pak kula bali. Yo. Adoh men. Piye? Omongo jajal. Ngeten. Kula niki enten perlu, Mbok. Kula niki kan juragan perahu teng Bali niku. Perahu kula niku kathah banget. Ning dinten niki sauntawis wis enek setahun iki mandeg sedaya perahu kula. Ning nyapa kok mandeg? Ngeten ketok-ketoke niku kok digawe tiang, Mbok.
Ah, mula kula sowan mriki wau, kula badhe nyuwun tulung sampean niku. Ngeten, Mbok. Prau kula niku wis setahun mboten mlaku. Lha apa ora kok kae glinding kok ndak mlaku? Weh, prau kok diglindinge piye to, Mbok? Prau teng segara niku to. Prau ki apa rene glindinge to? Niki mboten enten. Ya wis, heeh. Lah niku ngeten. Kula dikandhani bocah-bocah kula. Prau-prau kula niku digarap tiyang. Oh. Kula ora trima, Mbok. Mula kula mriki wau badhe nyuwun tulung sampean. Ngoten lho. Terus karepmu piye? Ngoten. Sepidah kula nyuwun syarat supados prau kula niku saged ngasilne malih kaping pindhone. Kula pengin sing garap prau-prau kula niku disampurnakne, Mbok. Maksudnya disampurnakne piye? Kok kon ngapakne? Ngeten. Sampeyan kan kondang. Yo. Kondang. Sik. Kondang kuwi sing ngomong sapa? Kanca kula sing ngayudan kidul. Lho. Kok teko kono? Lah mergi sampeyan iku wong kondang, Mbok, punan. Wis kondang. Dek mendah. Lah, kondange niku sampeyan niku tukang jengges mlo. Kula ra nrimakne sing garap prau kula niku. Yo nulungi wong-wong ngono kuwi lho. Lah nggih, kula nyuwun tulung bapak niku. Karepmu piye? Ngeten, Mbok. Sampeyan niku kan kondang. Yo. Wong pinter. Yo. Tukang jengges. Heeh. Oh. Tiang-tiang sing garap prau kula niku sampean santet, sampean jengges, Mbok. 500. Boten angsal kurang niku. Rumangsamu bakul apa piye kok nyangge? Gelem ora? Ngeten lho, perkarane niku wonge kathah. Kabeh 12. Lah iya 500. Siji-sijine wong. Iya. Niku kurang boten angsal, Mbok. Rumangsamu bakul apa piye aku ki kok nyang ngono ki? Boten lho. 500. Ngeten. Kula kei wang panjerin mengke lek sampean wis kerja nyoto-nyoto tiang niku wis ora enek niku kula panjer-panjeran ndek enek ya wis kuwi 500 mboten saged dinyang gak kenek dinyang rumangsane apa dinyang larang men lho Mbok bakul piye dinyang padakne bakul apa ning ngeten lho nggih sampean kudu janji niku kudu tuntas tenan. Lha kok kowe sing ngatur aku? Beh, niku anu ngantep nih, Mbok. Ora usah kok antep, aku klek iya. Oh, ngoten. Iya. Oh, nggih. Wong siji-jine 500. Beres. Beh. Akeh. Beres pokoke. Nggih, ngoten lek pancene sampean nyuwune ngoten kula biori, nggih. Kula itungne, Mbok, siji. Yo, kedhuwite yo. Loro. Telu. Sik to ben genep riyen. Iki duwe tenan apa uduk ya tak delok to. 5. 6. Tenan apa to iki. 8. Wajar wa. 9. Nggih. Rene to le. 10. Napa? Lho le. 11. Hitungan duwe iki. Nggih, 12. Genep nggih. Sik, urung itung. Sini. Niki. Aja muni santri sampean iki. Duit iki. Hitung rin, kok. Duit niku. Duit wa. Ning tenan mbok nggih. Kudu kasil. Pokoke seminggu kudu kasil. Hitung le, aku ki lek karo duit. Hitung, Mbok. Ya iya, sak meneh mbane. Aku ora iso ngitung duit, aku lek karo duit iki. Ta, Mbok. Mbok. Sing tenan lek ngitung iki. Nggih, Mbok. Ning ngeten lho, Mbok. Kudu kasil lho nggih. Aja samar, aja kuwatir, beres. Ha. Kurang ora le? Saya kula lek ngono. Dadi watak iki, Mbok. 5 ping 12 pira itungen? Aku ki lek itung-itung tek ndak iso. Nggih, pun. Genep, Pak. Genep, genep. Oh. Pun genep nggih? Nggih, ya wis. Ini iki. Lah, ngeten. Singgahno kono. Sarehne. Sopo ae? Ngeten. Pun, Mbok nggih. Rebat cukup, rebat cekap. Ya. Kula nyuwun pamit, minggu ngajeng kula mriki malih. Ya, makinaken
Mpun kasil apa dereng? Ya, ya. Lek kasil mengke kula tambahi malih. Ya, ya. Mpun kuatos. Ya, beres, beres, beres. Duit. Beres, ya, beres. Mpun pamit. Ya, ya, le, ya, ya. Beres, ya, ten mawon. Ya, ya. Wah, Jarwo. Ye, ye. Wah. No, polo, Bu. Hitungan duit mana jajah le. Ditung malih. Heeh, hitungan. Nah, hitungan engko genep apa ora? Kok sana wonge ngale kayak kurang. Genep. Sik hitungan neh. Kene lho beberem kene kuwi iki duit rumangsamu. Aku ki roh duit okah ya sik iki lho, Bu. Kang, iya Kang. Ngerti, Kang. Iya, tenan opo itu, Kang? Mbok mah kuwi nemu penghasilan iki biar tenan, Kang. Wes, sampean ora usah kuatir, Kang. Lek mandak wong wadon ya Kang bakal kintil-kintil Kang ya karo sampean mengko tenan Kang ya iya mbok mah ki kodang kok ning Singoyudan kan tindak kleru aku ngomong Kang yo iso Kang gede mbok kesopo kecil kula mbok dalba mbok oh iya nyapa le ini kaya tentamu kira-kira Kang ngebuka nih iya ayo Kang iya buka ngomong Kang iku mbok tamune mbok. Padhebu kene lho padhebu. Narasih Kak. Nuwun. Monggo monggo monggo. Nuwun sewu mbok. Ya. Oh mriki niku wau pindah. Ngawuri kawulujengan jenengan sekeluarga. Ya waras ini lho, matamu wis engko sawang apa waras kaya ngene. Mbok ngawaras koyo terus kaping kalih pun. Ya. Kula badhe nyuwun pangasihan mbok. Pangasihan. Lan apa? Kulo niku ditolak cah wedok. Syukur. Syukur. Syukur pripun? Ning yo enek syarate, enek lelakone. Gelem nglakoni wani tenan. Pantun, Mbok. Lelakonane nggih. Ungkum ning sumur buri. Buri omah kae. Buri omah lho, Kang. Buri omah kae lho, Le. Nggih, Mbok. Pun. Sanggup kulo. Jemuah. Oh, nggih. Sanggup. Rene. Nggih, sanggup. Kudu adus keramas sing resik. Beda mambu. Nggih, nggih. Yo wis, ono ae. Nggih, kula paring nyuwun pamit ya ngoten. Yo. Nggih, nggih. Sing ati-ati ning dalan. Nggih, Mbok. Nggih. Akeh watu jugangan ning ngono kae. Wah, Jarwo. Wis nggih, Mbok. Rene ento, jajale rene. Duit iki hitungan. Oleh duit neh lho. Eh, duit neh. Jajal oleh piro? Hitungan kabeh. Iki sing dek mau. Ya, dek kancamu iki ngainen. Lho aku kae ono. Ben krasan ning kene iki. Melu ning kene ben krasan ngono lho. 2500 kok. Kok masuk dek. Mongso Jaya wong ki ra piye-piye. Mbok ngelingi to lek kowe iki urip dhewe ra duwe sapa-sapa. Kok polamu panggalek kaya ngono. Aku rene gemeng dolan. Malah kok urusi kaya ngono kuwi iki nyapa? Sing kowe iki sapa lho wong mi omong aku ki. Tak omong iki. Nyapa ngerti polamu kaya ngono ki ning kene iki iki lho. Ki lho sing ngerti. Ngati kabayan semua demenanku yo ngono ki dolanan ngono kae wong kene ki ora nek sing ngerti ta omong ora sah ngurusi urusanku sapa lho sing urip kuwi sapa dolananku ngono kuwi lho mbok aku ki yo wis ngono kuwi dolananku yo ngono kae jane ki yo karo nulung wong ngono kae lho lah kaya ngono nek dah yo barang ngono kae yo tak tulungi
koyo ngono. Wong njaluk tulung ngono kae. Mau dijak omong kok e kok ngendi-ngendi. Eling-elingan sok yo. Lek enak ketelayekmu, enak ketelayekmu. Ojo pisang-pisang kowe sambat karo lho. Ngatirah bayan suruh kampluk kowe. Ojo sambat aku. Ora lek aku sambat karo sampean, Mbok. Ora. Wis to tak tanggunge dhewe. Ya tanggungan sapa nanggung urusanmu? Kok sudi men. Lho kok suto yo. Aku ki ra demen karo polahmu sing koyo ngono kuwi. Ora demen kok yo wis. Mbok. Wis to yo. Melaku sak jantramu. Ngatirah sing bakal gepok tekan gapuramu. Geseng kok delik ya apa? Apa tekene tinggalane Mbah Kampluk kae? Tok sing dindelik. Wis to iso. Rita lho. Wah. Sambar gelap bocah iki ya. Koe urusan karo ngatirah. Bumi iso menang karo ngatirah kowe yo tak sembah idri-idran kowe.